Persani kados semerep Pak Sutris Bayu tibane wonge wonten pinggir. Oh nggih, wilujeng dalu Bapak. Rokoke apace yogane lemes. Po nek rokoke apace ro. Oh, anu yogane lemes sak kira. Makane Surya Indahnya Dunia. Oke, okay. Surya Indahnya Dunia. Iki Mas Dwer iki semangat soalnya ditunggoni ayang. Ora iki gak semangat aku roh. Sapa sing golek? Ora masalah ditunggoni. Ora masalah. Ora masalah ditunggoni jane lek koyo Mas Dwer kuwi. Mas Dwer niku ndak butuh ditunggoni jane malan iki mau. Tapi iki justru malah wong iki susah. Susah. Jarek sama nek sama Tuhan. Oh, lek nduk liyane ngene iki malah sibo susah kuwi. Delok. Kayak alum pengar kaya. Lek rono lek Sari rapi. Nek rokok sore gaya, ya. Lah, sore. Sore ya. Janten anak bocah-bocah iki. Terus nggih, Pak.
grugo-grugoe kenapa kae? Alamat di rumah iku Pak Ndang. Berandang ngono biasa. Ngono ki biasane lek grugo-grugo dinas pengairan ki teko mburi kono wis ana apa piye? Sampun enten. Banyu ireng, Pak. Banyu wening kok, Mbak Kiki malah ki Mbak. Banyu napa? Banyu wening lek cabur iki. Senengane banyu wening malah. Banyu wening sing mari mlonyoh kae apa ya utuh. Sing enek tutupe ireng, enek tutupe abang barang ngono kuwi. Ku ngarani banyu mlonyoh kan, Mas. Lagi ya. Sabtu pagi. Sing mriku wae Pak Kiki. Lha terus